Alhamdulillah terlebih sambung kita lampahi sholat raweh kanthi lancar mugi saged sateruse saged istiqomah anggene nglampahi tarawih lan ibadah-ibadah yang bulan Ramadan. Mugi tambah semangat, tambah meningkat ibadah. Aku tenggih kalau oke. Para bapak ibu kalau hormati, ini ada beberapa hal yang perlu kula sampaikan berkaitan dengan awal Ramadan. Yang pertama itu Ramadan ini kita sambut kanthi bunga, kanthi semangat, kanthi napa niku planning ibadah sing meningkat. Ibadah sing meningkat niki mboten namung dari sisi kualitas mawon tapi ugi kuantitas. Nggih kuantitas, nggih kualitas. Nggih monggo kita posone kita tenani, terus tale kita istiqomahi, ngaose kita tambahi gitu. Pokoknya napa mawon sing dados ladang ganjaran ibadah monggo kita lampahi. Niki monggo kita lampahi kanthi dasar keimanan, kanthi dasar keikhlasan. Sedaya ibadah teng bulan Ramadan kita dasari kanthi keimanan keikhlasan. Mergo sing ditampi Allah, ngersani Allah niku ngibadah sing dasare samune motivasine niku saking iman lan ikhlas. Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, sing iman sing ikhlas, sing disepuro pangeran. Sing boten iman gur melo-melo tok, melo rame-rame tok, melo seru-seruan tok, nggih boten saged ditampi kanggo. Nomor kali niki mau tanggal setunggal monggo saling memaafkan, ya, saling meminta maaf, saling memaafkan. Niki alhamdulillah sampun diwiwiti mushola al muslih niki sejak lama. Jadi niku nek bar salat mesti salaman. Niku pun dadi bentuke saling maaf memaafkan. Mergo ora ono wong salaman terus gepukan mboten enten. Nah, mesti salaman kan yo berarti api-apian sepuro niku dadi simbol tenan. Mboten namung tobat tenggene Allah mawon tapi ugi nggih njaluk sepuro-sepuro tenggene sak padha-padha. Makane biasane kan mulai diwingi mungkin ngantos benjing atau mungkin ngantos mangke dalu jenengan kan kantuk WA kata nggih sing minta maaf menjelang Ramadan niku nggih disauri Pak Bu nggih padha sami lek males ya boleh stiker ngono. Wis biasane ngono biasa. Sing penting saling memaafkan. Iki penting sangat. Mergi mangke telebete Ramadan iki nek mboten sangu kali resik niku wabut nglakoni Ramadan. Nek resik niku resik mungguhe Allah, resik mungguhe menungso niki gampil mangke nglampahi ngibadah teng wulan Ramadan. Mboten enten beban. Ufiro lahu matakot daman niku disepuroi Allah gak usah ngenteni sok bodoh. Mulai awal Ramadan langsung ufiro lahu matakot daman. Ngoten. Pengin niku ngoten langsung resik mulai awal. Dadi akhir Ramadan tambah resik malih, tambah karek ngundangno derajate. Tiyang niku nek pun resik, dosane wis resik, gak ono sing di sepuro malih, berarti fungsine niku kantun munggahno derajat. Nomor 3 niki kadosipun diwiwiti saderenge nglampahi atau manjing bulan Ramadan
niki bersih-bersih utawa kerja bakti. Musala niki pun nggih kados kula mlebet belam ini wangi. Wah, cocok iki. Cocok iki. Biasane malam Kamis biasane gak ngene kok. Iki mabune beluang tenan jek tas iki kaya anget iki. Muga-muga sak terus nggih, sak terus iki. Soale semangat, wangi niku semangat saestu. Niki nek alus, wah tas di laundry kaya ini cak enak niku saestu. Mangke mergi perintah Kanjeng Nabi niku ten masjid ten musala mboten namung diresiki tok tapi diwangen wa antu nadzafa wa antu thayyaba yo diresiki yo diwangen-wangen yo diwangi-wangi napa parfum napa dicendel-cendeli napa setelan sing 10.000-an tayang napa ngono napa sing semprot otomatis monggo pokoke diwangen-wangen nek umpama nek iso ya sak terus ya, tapi nek mboten saged ya khusus wulan Ramadan ben sing ngibadah itu tambah semangat. Lajeng nomor sekawan iki rada telat tapi mboten napa kula aturaken. Sakjane wau badhe asar niku maca donga. Maca donga menjelang memasuki wulan Ramadan. Hadis Kanjeng Nabi niku kathah riwayate. Sing paling umum niku sing biasanya diulang nonton TPA niku Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihin nusyur niku sing paling umum. Nek pengin sing rada khusus malih niku enten Allahumma inni as'aluka min khairi hadhil lailah wa ma fiha wa khair ma fiha wa a'udzu bika min syarri hadhil lailah wa syarri ma fiha wa a'udzu bika minasyaiton wa syirki. Masalah terus niku riwayat kata. Pun betul masalah sing penting napa diwiwiti kanthi kesaen. Terus menjelang Ramadan awal, nah niki Ramadan awal nggih sing derek Ramadan awal niki maksud kula. Niki nggih nglampahi donga. Badhe maghrib wau nggih saged, badhe tarawih ngenten niki nggih saged. Jadi mangke kula ngucapno donga jenengan wangsuli nggih. Nggih mboten enten telate mergi niki tasik malam pertama niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman wassalamati wal islam Rabbi wa rabbukallah Allahumma salimni li Ramadan wa salim Ramadanali wa salimhu minni mutaqabbala. Niku sing donga pertama niku ahillahu alaina niku donga hilal pertama, meskipun sajane cocoke niku pas ndelok hilal tapi karena wis pun diwakili kali para-para niku pun kita melok donga tok. Nah sing kedua Allahumma salim niku teng kene majalis mutakabun nafais niku donga selamat niku maksudnya muga-muga kula panjenengan iki selamat ten gene wulan Ramadan, mboten enten uzur, mboten enten alangan punapa-punapa saged nglampahi ibadah ten wulan Ramadan niku selamat pertama. Selamat kedua mugi-mugi wulan Ramadan iki selamat ten kita, artine kita saged menahi wulan Ramadan. Nomor 3 wasallim humini muga-muga kita niku selamat saking kemaksiatan utawa keelekan kita tenggene wulan Ramadan sehingga ibadah Ramadan kita niki ditampi kali Allah mutaqabbalan. Mergi bahaya sangat saestu ngelakoni maksiat tenggene njobone wulan Ramadan niku dosa. Tapi maksiat kok dilampahi ten lebete wulan Ramadan tambah dosa nemen. Tambah tikel-tikel.
Lajeng sing nomor 6 niki dalu niki napa mangke badhe bacaan niki napa badhe sare napa mangke lek wae salat dalu nek saged disempatne maca surat Al-Fatah napa surat Al-Fatah bukan Al-Fatihah. Al-Fatihah lak penak lah. Al-Fatah surat Al-Fatah niki juz 26 nek mboten salah mangke dibadosi juz 26. Inna fatahna laka fatham mubina. Niku mboten kata mek 29 ayat. Nggih nek jumlahe niku halamane kathah Yasin malah. Kathah Yasin niku nek mboten salah namung 2,5 halaman apa 3 halaman. Nek Yasin kan jiro 4 6 halaman Yasin niku malah. Mergo jenengan wis kulino dadi wis setengah hafal wis bolak-balik wis cepet. Nek Inna fatahna golek tok sanget. Tapi nek saged saestu diwaos ayat itu. Nek saged diwaos ping 3. Yen boten saged ping 1 mawon. Sing sekti malih nek ping sekti malih diwaca nang salat sunah. Cocok ya. Allahu Akbar. Rakaat pertama mari maca Fatihah, maca surat Al-Fatihah. Ngono niku keren niku to, Mbak, sing hafal Quran. Nek mboten nggih pas wae biasa ngenten mawon lungguh karo maca Quran. Maca surat Al-Fatihah. Niku nek saged ping 3, nek mboten saged ping 1 mboten ngono. Niku fadilah kuwat sangat. Enten sing nyebut itu sampai sedoso fadilah. Sing paling populer fadilah sing paling utama atau sing paling masyhur niku geniku kita direksa Allah setahun niki. Geniku setahun mulai Ramadan niki sampai Ramadan benjing niku dijogo Allah, direksa Allah. Kita niku Masya Allah kan. Jenengan saged yakin buat lek niki niku kita saged menangi Ramadan benjing. Mboten mesti. Nek pengene yo menangi terus, dawa umur ganti sehat, nek iso. Tapi kan dereng karuan. Iso menangi Ramadan. Nah, salah satu nih kita ikhtiar kita niku maca surat Al-Fatihah. Ben benjing Ramadan niki kita ketemu, Ramadan benjing saged kepanggih maneh wulan Ramadan. Nomor kali niku fadilahe keutamaane diparingi jembar rezeki setahun niki. Mulai Ramadan niki sampai Ramadan benjing. Niki pun dijajal ulama pirang-pirang ulama. Kan mulai zamane niki sinten ulama sing dimakamaken teng ngene Jannatul Ma'la niku, teng ngene makame Ma'la Mekah niku sareng kali sak makam kali Mbah Maimun niku. Sing ngarang kitab niki lho. Masyaallah. Kanjun Najah Rasul niku nggih pun buktekaken saestu. Para ulama sadèrèng salaf pun buktekaken saestu maca surat Al-Fatihah tenggene malam pertama bulan Ramadan. Bahkan para ulama mboten namung tenggene malam pertama tok, bahkan sampai malam sedoso. Dadi malam iki maca ping 3, malam meneh yo ping 3 maneh ping sampai terus sampai ping malam sedoso. Niku nyuwun reksa saking Allah supaya kita saged menangi bulan Ramadan nanti. Lajeng niki mungkin sebagian dari kelampai niku adus sunah. Nggih adus sunah ben bengi Ramadan. Wektune mulai antara maghrib ngeten iki sampai sadurunge subuh. Wis jenengan milih biasane jenengan sirami saene ecoe bar maghrib kabeh budal traweh nonton niku utawa mangke teng dalu. Pas wae badhe salat dalu monggo jenengan sak kersa. Aku dalu wae tak barengno pake. Yo gak apa-apa, tambah jos iki. Yo adus sunah yo adus wajib. Cocok iku tambah. Pake seneng buwe yo seneng. Nah, niku mergi ngenten. Jumat niku kita nek Jumat niku lak disunahno adus Jumat nggih mboten. Nah, Jumat. Mergo kene napa? Mergo Jumat niku afdholul ayyam. Dina sing paling utama. Jumat dina paling utama niku tasih kalah kali dina-dinane wulan Ramadan. Senajan to mboten Jumat. Kaya ngenten iki kan
Rebu malam Kamis gitu. Malam biasa nih aja Rebu malam Kamis. Tapi berhubung tenggene bulan Ramadan, keutamaane ngungkuli Jumat liyane Ramadan. Sehingga luwih disunahno malih ngelampahi mandi tenggene wengi bulan Ramadan saben bengi. Makanya tenggene kita pi ana tutul niku minal arsal al masnunah. Ini ku husnu likulli lailatin min Ramadan. Adus saben malam Ramadan. Yo adus koyo adus gedhe ngoten Pak, keramas ngoten niku. Lajeng mangke sing 8. Nah niki nomor 8 niki penting sangat. Mangke kudu kula sampeyan tenggene malam pertama. Niku niat poso Ramadan saulan utuh. Karena ngenten. Jenengan niki rencanane jenengan niki saged poso saulan utuh utawa ana bolonge. Ayo. Jenengan wis gadah rencana bolong mboten? Ini tak bolong sik ae. Kanca-kancane gak sarapan aku tak sarapan. Enten. Bingung. Tiyang niku nggih masyaallah. Menemoni wulan Ramadan, artinya dikai umur dawa iso menemoni wulan Ramadan iku bejo. Tapi dereng nemen niku, dereng jaminan bejone niku dereng jaminan. Niku wis dadi bejo tenanan. Wis dadi beruntung tenanan saestu nek tenggene wulan Ramadan diparingi umur dawa tur iso ngibadah tenggene wulan Ramadan termasuk poso full. Makanya kita ini kan pengennya iso poso full tenggene wulan Ramadan. Termasuk ibu-ibu. Jenengan nggih kudu duwe niat, aku niat pengen iso poso full Ramadan. Lho Pak wong wedok kan duwe haid ben wulan. Lah niku kan takdire Allah. Nek pancen wis dikek takdir Allah ya ditampi mau. Tapi Allah niku kan saged mawon jenengan terus dilawan niku dikeki mundur. Jenengan nate nggih kete mundur nggih. Lah dilalah itu dikek mundur sampai riyo-yo, kok gak seneng iku. Iso poso full gak duwe utang pas riyo-yo takbiran tas metu. Alhamdulillah. Pak wis cepak-cepak aku wis metu, Pak. Apa? Oh, nggih saestu niku pengen kita sak full. Terus ngenten. Poso niku kan duwe aturan syariat, duwe aturan fikih. Gini ku rukune kudu niat. Sapa wonge gak nginepno niat man lam yubayyin nggih sing gak nginepno niat poso fala shawala maka posone gak kanggo, posone gak sah. Artine wong nek poso niku saben bengi kudu niat poso. Saben bengi kita kudu niat kados wong ngeten iki. Nawaitu shauma qadin an adai fardi syahri ramadhani hadhihi sanati faradhul lillahi ta'ala. Diwaca kasra kabeh ramadhani hadhihi sanati bismillah aku. Nek jenengan maca fathah ramadhana kudu hadhihi sanata. Mulai pengen teru alasane mondok. Paling minimal 7 tahun kok kayak teru. Alasane kena apa ramadhani gandengane hadhihi sanati. Nek ramadhana gandengane hadhihi sanati. Artine ben-bengi kudu niat. Lah niat nonton niku kita niku nek niat iso muni kaya muni niku lak melok salat tarawih, melok salat witir, nggih mboten? Nggih. Wow lho, kita bar salat tarawih, salat witir, lak muni ngonten niku. Kadang-kadang kita kan mboten sempet salat tarawih, salat witir. Mbuh mergo wareken. Semaput. Keturun iki, Pak. Moro-moro tangi wis jam 8:30. Aku mung niate wis pengen tarawih, tapi kuwareken tak tinggal gelendang bablas sampai jam 8:30. Kan gak iso melok tarawih, gak iso melok witir. Nek gak melok tarawih, gak melok witir, gak maca nawaitu nggih mboten. Nah berarti kan gak niat. Senajan to sahur, senajan to poso nek gak niat posone mboten sah. Eman.
Lah mangkane sekali ulama nggih Imam Malik dikei resep niyato poso sakulan uta. Tapi niat niki namung saged kangge tenggene malam pertama tok niki badal niki. Makane mangke kula maos niat sing sakulan uta mangke jenengan wangsuli. Nggih. Fungsine kangge napa? Jagani. Namung kangge jagani. Sak wanci-wanci kok jenengan kesupen boten maca niat nawaitu sauma boten. Terus jenengan tetep poso, posone tetep sah. Mergo wis dirapel tenggene malam pertama niki. Paham nggih? Nggih. Namung kangge jaga-jaga. Tapi bendalu kudu tetep berusaha niat nawaitu sauma boten. Kok sak wanci-wanci kados wau lho udzur napa mari mari buka terus mules akhirnya ketinggalan traweh terus gak sido budal isin wis keri 8 rakaat. Keri kok sampai 8 nemen karek diretok. Cara bal-balan wis karek juritan iku wis. Nah, umpama nonton kan mboten derek niat niku wis dirapel ngoten nggih. Pun kula waos mangke diwasuli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma jami'i syahri ramadhani hadhihi sanati taqlidan lil imami malikin fardhon lillahi ta'ala. Niat ingsun poso sakulan uta bulan Ramadan taun niki krana manut Imam Malik fardu krana Allah taala. Niku kangge jagani nek umpami sak wanci-wanci kita kesupen mboten niat nawaitu sholawat sampun dirapel tengene malam pertama niki sehingga posone tetap sah. Oh nggih. Lajeng terakhir mau kula aturaken nggih. Niki dalu niki kan hajate wonten napa niku? Megengan nggih. Nah, nggih negen. Nah, megengan niku ngenten tujuane minimal niku kali. Minimal niku kali tujuane niate niku kali. Siji ungkapan rasa syukur. Kita syukur saged menangi wulan Ramadan. Gak kabeh wong lho iso menangi wulan Ramadan. Enten tiyang niku kate saulan Ramadan sedo, nggih mboten? Kate seminggu sedo. Kate napa 2 dina sedo. Lah kita niku berarti termasuk wong pilihan diparingi umur dawa kali Allah saged menangi wulan Ramadan. Kita ungkapkan kate syukur. Nah, syukure kali sedekah. Syukur niku kan bentuk macam-macam. Paling minimal niku ngucap alhamdulillah. Nomor kali kados wau kita lampahi sadurunge traweh napa niku wau? Sadurunge traweh wau napa? Sujud syukur niku termasuk ungkapan syukur. Nomor 3 sedekah. Niku nggih ucapan rasa syukur. Kanjeng Nabi nek bunga meweh-meweh. Termasuk ungkapan rasa syukur sing paling dhuwur niku mentasarrufkan kenikmatan Allah kangge ibadah tenggene Allah dari Allah balik nang Allah malih. Nah, sedekah kan wonten. Sedekah niku kita kan pikantuk rezeki saking Allah. Kita tunaikan berdasarkan napa niku perintah Allah. Jadi kita sedekah malih. Nah, kita gunakan malih untuk ngelampahi ibadah Allah malih. Niku tok niku mangke. Makanya enten pemuda niku kan tanggetan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi inna ummi uftulitat lau takallamat tasaddaqat afa aku sadiku anha. Kanjeng Nabi ibu kula mati dadak. Dewi ini mati dadak. Lamun je urip iso sempet ngomong ibuku pengen sedekah, tapi gak sempet mergo mati dadak.
Napa kula mawon sing makili sedekah kangge ibu kula angsal mboten. Terus Kanjeng Nabi, "Na'am tasaddaq anha." Yo sedekah kangge ibumu. Berarti nomor kali niat kita sedekahan selain ungkapan rasa syukur. Gini ku kita sedekahan kangge hadiahi utawa nyedakahi bancai tiyang sepuh kita mbah kita sing sampun sumare. Jadi oleh ganjaran loro, yo ganjaran mergo kita bacaan rasa syukur, yo mergo bancai mbah-mbahe wong tua ini ku termasuk birrul walidin. Kanjeng Nabi dawuhaken, innal abda la yamutu abawa. Ana wong, ana kawula, bapake mati karo. Dilala wa innahu lahu ma'akun. Dilala pas mati, masyaallah. Wong tuwa pas mati iku anake statuse niku dadi anak durhaka maring wong tuwa. Pas wayahe wong tuwa mati, anake durung sempet njaluk sepuro nang wong tuwae. Status ngecewakno utawa nelangsakno wong tuwa sehingga dhek iku dianggap wong tuwae anak durhaka. Akhire wala yazalu yastaghfiru wa yad'u wa yazulu termasuk niki wa yatasaddaqu. Akhire anak niki berusaha ya apa supaya dadi anak sing apik kanggo wong tuwane, njaluk istidunakno wong tuwae terus. Rabbil firli waliwa hidayah warhamhuma kama rabbayani shaghira. Termasuk sedekahan, termasuk ziarah, termasuk ngelampahi kewajiban wong tuane sakit terus sampai layak tuballahu baro. Akhire kali Allah arek iki dirubah statusnya dadi arek sing birrul walidin. Nah niki kita kan mboten semerap Pak Bu. Ki wong tuwa kita pas sedo niku nganggep kita iku anak sing bekti utawa anak sing durhaka, kita dereng semerap. Kita ngertosin kan mangke ten akhirat, kita kecatet anak sing bekti utawa anak sing durhaka niku kacatet ten akhirat. Lah makane kita mboten asal santai-santai terlalu nemen. Nah kita monggo bancani wong tuane, kita kirimi ganjaran sedekahan kangge tiyang sepuh kita. Ben benjing Allah nyatet kita dadi anak sing bekti marang wong tuwa. Mergo kita niku iso dadi koyo ngene iki lak mboten lepas saking jasane wong tuwa, jasane guru-guru kita, ngoten. Bisa dadi koyo ngene iki. Nah iki makane mboten angsal kacang lupa akan kulitnya. Ngoten nggih, monggo kita dungani sarang-sarang. Niki didotong mriki riyen napa didungani riyen? Monggo didotong mriki riyen didungani cek mangguduna. Senajan to napa wareg utawa gak sepiro pengen karo bancaane nek saged tetep didahar nggih napa ten mriki napa ten dalem mangke tetep didahar napa sak puluhan 20-an. Mergo sego bancaan, sego sedekahan iku barokah saestu. Barokah saestu. Yo ndadekno kita anak sing saleh, yo ndadekno keturunan kita sing saleh-salehah. Niku khasiate utawa sirune bancaan itu. Apa kan? Ampun. Bila kita ngomong sarang-sarang, saat ini kita Fatihah sepeda, kita akan ganjaran ini dan kawasan dengan cinta bilang bahwa sesepuh kita setuju, salah-salah kita setuju,
cuma dikit adiknya ma'alimin sholihah ma'alimin masalahun salih ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami'i khalid Al-Biyam Al-Ma'ilam Bilin Masyarakat Salim Muslimin Al-Ma'ala Al-Mujadahidin Jami'i Masyayikh Masyayikh Muslim Sadar Masyarakat Al-Adhan dan Bidatina Wajwajihim Al-Adim Maduradim Muslimin Jami'i Abaina wa Umatina Jadatina Jadatina wa Alamina wa Alamina wa Khalina wa Khalatina wa Muslimin ولجميع المسلمين والمسلمات والمسلمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والذين من عذاب يزيد عليهم ولا يرحم من بدر جل وعلا وما زال عن سيدنا اللهم اجعل وانصر وتقبل كلام قرأنا من سورة الفاتحة في هذا المجلس هداية منا واسعة ورحمة منك وزيارة شاملة وصدقة مقبولة وصدقة مقبولة إلى حضرة نبينا وشفيعنا ودعونا محمد صلى الله عليه وسلم جميع خالق المصنفين وعلماء المجددين جميع مشايخنا أزواجهم ونبيهم جميع آبائنا وأمهاتنا وجدادنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالدنا ورسولنا ومسلمين ودم الخلق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وسر ونقلهم من الخطايا وتنبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم دخلوا جنة عدل حسنة القول وعذاب النار اللهم دخلنا جنة تقدير وتغفر اللهم زد الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة اللهم ارفع لنا الدرجات وتغفر عنا السيئات وتغفر مرضى من رياض الجنان ولا تجعلنا فردا من فريقنا ربنا اغفر لنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا اللهم اجعلنا انظرنا لهم سترا من النار وحجابا من النار وعتقا من النار وفتنا من النار وعتقا من النار وفتنا من النار وبرا من النار والسلام من النار انك على كل شيء قدير ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم انك تريد تكن عفوا اللهم فتح الفرقان وننصر القران بالحق والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان